Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa alihi kiram. Min hadrati jami' sahabatihi wa qurratihi. وإلى جميع جميع التابعين بإحسان إلى يوم الدين من حضرة جميع العلماء والأولياء الله تعالى كل أجمعين ونخصوص إلى حضرة سلطان الأولياء شيخ القادر جميع ونخصوص إلى حضرة المؤلف هذا الكتاب والمصنف هذا الكتاب الشيخ عبد الحميد محمد بن محمد الغزالي رضي الله عنه ثم إلى حضرة الشيخ حفيظ حسن المسعودي رضي الله عنه وصولهما فرعهما وسلسلتهما وحواشيهما وتلاميذهما وتلميذاتهما يا الله ومن انتسب إليهما إلى يوم القيامة أن الله يعلي درجات في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة شاء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kita mulai dengan kitab Taisir dulu. Ini deh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa a'ada 'alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Uququl walidain Taisirul Khalam. Bismillahirrahmanirrahim. Uququl walidain utawi ikilah bab nerangaken pira-pira hake wong tuwa loro. Utawi ikilah pira-pira hake wong tuwa loro. Alwalidani utawi wong tuwa loro. Huma ya walidan iku as-sababu dadi sebab fi wujudil insani ing dalam wujuding menungso. Laula ana uhuma lamun ora krana kerepotane walidan. Laula ana uhuma lamun ora krana kerepotane walidan. Mastaroha mongko ora bisa enak-enakan sapa insan. Mastaroha mongko ora bisa enak-enakan sapa insan. Walau la syaqa'uma lan lamun ora krana rekosane waliden ma tana'ama mongko ora bisa enak-enakan sapa insan. Istaroha sama tana'ama yang bersama. Orang tua adalah sebabnya kita diwujudkan atau wasilah lantaran kita bisa terlahir di dunia ini. Kalau tidak ada kedua orang tua kita tidak mungkin bisa diwujudkan Allah di dunia ini. Seperti kemarin yang saya tulis di
Facebook ya, karena kita bukan Nabi Adam yang diwujudkan langsung oleh Allah, tapi kita manusia biasa yang lahir dari rahim seorang ibu dan dari perjuangan dari seorang ayah. Maka kita wajib syukur terhadap keduanya dengan cara kita mengabdi berbakti kepada kedua orang tua kita. Amma umuhu anapun utawi ibuke insan, amma umuhu anapun utawi ibuke insan iku fahamalat mongko ngandut sapa umuh hu in insan, iku fahamalat mongko ngandut sapa umuh hu in insan, oleh ngandut kurhan hale berat banget kurhan hale berat banget wa wadu'at lan ngelahirake sapa ummu ngelahirake sapa ummuhu ing insan kurhan kelawan repot, lawan berat banget dengan kelawan repot. Ibu sudah susah payah, sudah menanggung beban yang begitu berat selama 9 bulan, ada yang lebih. Selama 9 bulan kita berada di kandungan ibu, kita dibawa ibu tidur, terus jalan, membawa kita kemana-mana dengan beban sebegitu beratnya. Tidur gak iso enak, kate lungguh suwe-suwe gak iso suwe, terus abote ra karuan. Gurung nang lahirno, ketika melahirkan yang menjadi taruhannya adalah nyawa. Engko kudu sing disesar nek gak sedeng disuwek. Masyaallah. Betapa sakitnya penderitaan, betapa beratnya penderitaan seorang ibu ketika hamil dan melahirkan seorang anak. Terus ngono kok dadi anak sing kate wani ambek wong tua, terutama ibu. Gak di sini. Ya Allah. Wa amma bulan anapun utawi bapake insan. Wa amma bulan anapun utawi bapak insan iku faqat badala mongko temen-temen ngerahake iku faqat badala mongko temen-temen ngerahake sapa abu wus'ahu ing kemampuane abu fima ing dalem barang ya'udu kang bali apa ma ilahi maring insan bin naf'i kelawan awah kemanfaatan min tarbiyati jismihi saking didik fisike insan wa ruhihi lan jiwane insan. Sedangkan seorang ayah itu orang yang selalu berusaha bekerja dengan keras dengan segala kemampuannya. Bagaimana seorang anak ini bisa mendapatkan kemampuan secara ruhaniyah ataupun jismiyah, golekno bondo, golekno ma'am, nafkah, biar anak iso sekolah secara. Kalau kemarin yang saya katakan memang seorang ayah itu murabbil jasad, atau seorang kedua orang tua itu murabbil jasad, tapi bukan berarti kita menafikan sebab. Artinya sebabnya wong tua iku mau awak dhewe iku iso golek ilmu agama, iso mondok, iso kuliah. Secara tidak sadar, secara tidak langsung kita juga di berkat jasa dan
usaha keras dari orang tua, kita juga bisa menempuh ilmu agama atau mencari urusan akhirat berkat kedua orang tua kita. Fayajibu mongko wajib alaihi yang ngatasi insan. Opo ayat kuro ing to iling. Opo ayat kuro ing to iling sopo insan ni'matahuma ing ni'matahuma ing awe ni'mati walidan. Ni'matahuma ing awe ni'mati walidan yashkurahuma drapun syukur sopo insan liyashkura drapun syukur sopo insan huma ing walidan alaiya ing atase nikmat kita juga wajib mengingat nikmat-nikmat yang telah diusahakan oleh kedua orang tua kita, disangoni kayak kasih sayang, pengen apa-apa dituruti. Sama dengan halnya yang kemarin nih, kita harus mengingat-ingat kebaikan agar kita bisa berterima kasih. Bos gak kakean sambat dan bolak-balik malam yashkurinnas lam yashkurillah. Orang yang tidak bisa berterima kasih kepada manusia, bagaimana dia bisa berterima kasih kepada Allah? Wong matur suwun nang ngene menungso ae ra iso sebagai lantarane kok ngomong-ngomong matur suwun nang ngene pangeran. Kok didalani? Karena lil wasail hukmul maqasid. Setiap hal itu yang menjadi wasilah itu bisa menjadi sebuah hukum. Wa an yamtathila lan yen to manut sapa insan amrohuma ing perintahe walidain illa idza kana angin nalikane ono apa amr illa idza kana angin nalikane ono apa amrohuma bimaksiatin kelawan ngelakoni maksiat. Bimaksiatin kelawan ngelakoni maksiat. Kita wajib mematuhi perintah beliau, mematuhi perintah orang tua selama perintahnya itu mengacu atau mengarah pada ridhonya Allah, tidak dalam hal bermaksiat, mendurhakai syariat agama Islam atau mendurhakai Allah. Kongkon lapoai manut. Wa ayyajlisa lan yen lungguh sapa insan ma'ahuma sertani walidan oleh lungguh khosyi'an hali khusyuk anteng wis gak usah kakek pulang nek lungguh ambek wong tuwa. Ghaddan tur Ghaddan tur wong kang meremake torfahu ing peningale insan. Ghaddan tur wong kang meremake torfahu ing peningale insan anzallatihima saking keluputane walidain. Anzallatihima saking keluputane walidain. Artinya ketika kita bermuasyarah berkumpul dengan keluarga, terutama dengan bapak ibu, itu kita harus menjaga adab, bagaimana caranya duduk, silo atau duduk sing apa jenenge, seperti tasyahud itu, orang medingkrang. Terus juga kita harus menjaga pandangan, maksudnya ojo sampai awak dewe iku mengoreksi kesalahan orang tua. Artinya ketika orang tua itu melakukan kesalahan, selama kesalahan itu tidak ada hubungannya dengan ijma ulama, artinya masih khilaf, itu enggak apa-apa. Tapi nek kesalahan itu memang berhubungan dengan ijma, yang memang kita harus menasihati atau mengingatkan orang tua kita.
Misalnya ijma itu ya koyo nyolong itu nggak oleh, utawa korupsi, utawa riba, itu ijma wis sepakat semuanya haram. Ketika kita tapi kalau masih khilaf-khilaf, perkara yang khilaf masih ada yang mengharamkan dan ada yang masih khilaful aula, khilaf di antara ulama, itu awak dewe enggak oleh. Wa alla yu'diyahuma, lan yen orang ngelarani sapa insan huma ing walidain. Dan juga tidak boleh kita menyakiti hati orang tua kita. Walau biqauli uffin, walau biqauli uffin lan senajan kelawan pengucap uff. Walau biqauli uffin lan senajan kelawan pengucap uff. Walaupun hanya dengan kata-kata yoga enggak kata apa? Misalnya gerem koyo ngene tok. Iku enggak oleh. Utawa apa? Ini macam-macam banyak. Artinya sesuatu yang bisa menyinggung perasaan orang tua. Waduh sampai. Bahasanya yang keras lagi malah itu yang hal-hal seperti ini jeneng kias. Kalau kias awlawinya nek ngomong ngono tok utawa apa apa ini tok gak oleh apa meneh kok berkata yang jorok atau kasar iku kias awlawi ini malah gak oleh, malah haram. Pengunuai yang tidak mengeluarkan kata-kata tapi seperti isyarah nyindir utawa tidak setuju dengan orang tua itu enggak oleh. Apa meneh sampai keluar miso barang, waduh. Ya memang kalau ada orang yang berpendapat bahwa kayak miso itu seni lah, utawa ucapan rasa rindu, rasa suka sama yo itu di konteks lain, di kondisi yang lain atau di tempat yang lain. Lain jajan saiki daerah Jombang miso ngarepe wong tua. Kalau tidak ditampar jejak ya, bukan. Kita harus bisa melihat situasi kondisi. Itu perlu pendalaman. Wa alla yutilu lan yen to ora nyuwekaken. Wa alla yutilu lan yen to ora nyuwekaken sapa insan jidalahuma ing debat wong tua loro. Kalau memang ada sebuah permasalahan yang perlu dipermusyawarahkan, kemudian ada perdebatan, terus kita sebagai anak kudu ngalah. Wa alla yamshiya lan yen to ora lumaku sapa insan amamahuma ing dalem ngarepe walidain. Illa fi khidmatiha angin ing dalem tingkah ngeladeni wong tuwa walidain. Illa fi khidmatima ing dalem kejaba ing dalem tingkah ngeladeni walidain. Kita juga tidak boleh berjalan di depannya orang tua kecuali kalau kita niatnya adalah melayani. Misalnya gawekno wedang bapak, mosok kate ngekekno ngatur wedang teko mburi kesaplo to, Mbak. Ora sira ora sida ngombe wedang kopi lah, Mbak. Kopine numplak kabeh. Ya teko ngarep, jenenge ngeladeni mijeti teko ngarep teko mburi. Wa an yaj'ala, kecuali kalau misalkan kita mengadakan acara terus bapak kita itu punya rumah baru, terus ngadakno syukuran rumah anyar lah, orang tua kita belum tahu, belum pernah ke situ, kemudian kita undang, kita rawuhkan, kita hadirkan di rumah di rumah baru kita. Kan orang ngerti iki kamar apa, jedingin di ngono iki. Nah, itu kita boleh berjalan di depan
orang tua dalam rangka khidmat juga. Artinya kita sebagai penunjuk jalan. Niki kamar jenengan Bu, misalnya ibu atau bapaknya, kedua orang tuanya dipindah ke rumah baru tersebut. Niki kamar panjenengan. Nggak badhe niku badhe ngersakaken ten kamar mandi, niki kamar mandi ini. Niki ditutuno kabeh. Nah, soalnya kita yang tahu. Itu sama halnya ketika kita mengadakan sebuah acara kondangan syukuran enak pengajian, terus ya ini rawuh, yang punya hajat atau yang ditunjuk sebagai panitia itu gak oleh melaku nunggu ini ya ini kudu dong ngarepe. Soalnya sing ngerti nggone iku mau, sing apa ketua panitia iku mau, bagian seksi penerimaan tamu. Orang nunggu ini itu soalnya dulu pernah kejadian sing dawuh almarhum apa Gus Rofi Otman, Gus Rofi Semelo, almarhum Gus Rofi. Jadi enek yai terus sing apa sing duwe hajat iki mah nduk gurine malah di goblok-goblok no. Lah piye karepmu? Lah aku orang ngerti nggone kok om mata mlaku nduk guri. Lah terus pripun? Ya mesti ini sing ono adabe tata kramane iku awakmu mlaku nduk ngarepku sing dudono endi nggone majelis endi sing tak lungguhi, endi sing tak kate tak gawe ngaji. Terus engko nek umpama enek ulo ta apa sing kecathek dhisik iku awakmu, yo aku. Itu sama halnya sudah ada di kitab Adabul Alim wal Muta'alim. Saya nek keterangannya. Wa an yad'a lan yen to ndongaaken sapa insan lahuma maring walidain. Birrahmati kelawan den welasi Allah. Wal maghfirati lan den pangapurani Allah. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jangan pernah tinggal doa mendoakan orang tua sehabis sholat. Jangan pernah ditinggalkan. Ben rezeki ini sampean nyambung terus. Wa ayyak muralan yen tau perintah sapa apa? Sapa insan huma ing walidain bil ma'rufi kelawan penggawe kang bagus. Ini yang hubungannya dengan al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Sing ngomong masalah ijma' ambek khilaf mau. Wayan halan nyegah sapa insan huma ing karone 'anil munkari saking perkara kang jember utawa perkara kang apa? Den modho. Liyakuna supaya ana apa al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar yo ayyak murahuma bil ma'ruf wa yanahuma 'anil munkar iki lho. Liyakuna supaya ana al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar iku sababan dadi sebab pinajati ma ing dalam selamate walidain pinajati ma ing dalam selamate walidain minan nari saking neraka. Siapa tahu dengan kita memberi pengarahan, misalkan kalau ada memang dari segi sikap atau perilaku atau cara dari orang tua itu kurang benar, katakanlah kita dengan cara yang bagus ya. Wabil walidaini ihsana ya. Wabil walidaini ihsana, dengan cara yang bagus. Bagaimana caranya kita mengingatkan orang tua. Terus dengan juga ketika beliau melakukan sebuah kesalahan hal-hal yang mungkar, bagaimana kita mencegah keduanya dengan cara yang bagus juga, jangan sampai dengan cara yang kasar. Siapa tahu dengan perbuatan kita semacam ini itu menjadi sebab keselamatan beliau di akhirat nanti, selamat dari siksaan api neraka. Kama kana koyo oleh ono sapa kulun min huma. Kama kana kaya oleh ana sapa kulun minuma bapak utawa ibu mau iku sababan dadi sebab fi wujudi ing dalam wujude insan. Fi wujudi ing dalam wujude insan. Qala Allah Ta'ala dawuh sapa Allah Ta'ala rupane dawuh
dawuh wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa qadha lan wis mesten sapa rabbuka pangeran sira alla ta'budu ing to ora nyembah sapa sira kabeh alla ta'budu ing to ora nyembah sapa sira kabeh illa iya angin ing Allah abil walidaini lan kelawan wong tuwa loro wabil walidaini lan bagus sono kelawan wong tuwa loro ihsanan kelawan bagus temenan ahsinu alwalidain gawe bagus ing wong tuwa loro ihsanan kelawan bagus temenan imma ya belugho ari kalane utawa nalikane tumeka temen indaka ing dalem ngersani sira utawa indaka ing dalem sandinge sira al-kibaro ing mangsa sepuh apa sapa ahaduma salah sijine walidain au kilahuma utawa karone walidain fala takul mongko aja ngucap sapa sira lahuma maring walidain uffin ing pengucap ing kaul wala tandhalan aja bentak sapa sira huma ing walidain wa kullan ngucap sapa sira lahuma maring walidain kaulan kalawan pengucap kariman kang mulya waqfit lan nglembrehno lahuma maring walidain jana hadulli ing jana hadulli ing lempeng kang kaya suwiwi kang asor jana hadulli ing lempeng kang diibaratke kaya suwiwi kang asor. Artinya kita mempunyai sikap tawadhu andap asor, gampang bungkuk, gampang hormat kanggone wong tuwa jana hadulli, tapi dibahasakan dengan suwiwi, digambarkan dengan sayap. Iso gampang gampang andap asor. Minar rahmati saking welas wakulan ngucap sira Rabbi do pangeran ingsun irham mugi welasi tuan huma ing walidain kama rabbayani kaya oleh didik sapa walidain ni ing ingsun sawiron ing dalem mangsa cilik ingsun. Sawiron ing dalem mangsa cilik ingsun. Ada utawi ada pahamono ing ikilah keterangan ada fiil yang mahdhuf takdirnya ifhamu hada pahamono ing ikilah keterangan wali khusolan drapun khusus khususaken sapa insan al umma ing ibu bi ziyadatil birri kelawan nambahi kebagusan li qaulin nabi krana dawuhe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam birrul walidah utawi gawe bagus ing ibu alal walid ing atase bapak iku diafani rong tikelan. Kita harus mendahulukan ibu daripada bapak. Nek bapak oleh misalnya sak gelas
bapak ibu kudu oleh 2 gelas 2 kali atau 3 kali. Hukukul korobati utawi ikilah utawi ikulah pira-pira hake pira-pira dulur kerabat. Aqrabul insani utawi pira-pira kerabate menungso. Hum ya aqrib iku dawu rahimihi wong kang duweni sanak ing insan. Dawu rahimihi wong kang duweni sanak insan, mempunyai hubungan dekat. Waqad amara lan teman-teman wis perintah sapa Allah Gusti Allah biwaslir rahimi kelawan nepung sanak. Wa nahalan nyegah sapa Allah angkot ayya saking megot rahim, angkotnya saking megot rahim. Qala nabiyyu dawu sapa nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawu sapa dawono dawe Allah yaqulu dawu sapa Allah taala ana utawi ingsun iku ar-rahmanu dat kang welas asih ing dalam dunia akhirat. Wa hadhihi utawi ikilah qoroba Wahadi utawi ikilah korobah iku arrahimu Masya Allah apa mas iku arrahimu welas Istakoktu kang bentuk sapa ingsun laha kedue rahim isman ing jeneng min ismi saking jeneng ingsun. Paman mongko utawi sapane wong iku wasola nepung sapa man ha ing rahim wasol tu mongko nepung sapa ingsun hu ing man. Waman utawi sapane wong iku kotoan megot sapa man ha ing rahim batatu mongko medhot sapa ingsun hu ing man. Batatu mongko megot sapa ingsun hu ing man. Artinya rahim itu diambilkan dari namanya Allah Ar-Rahman. Termasuk Ar-Rahim itu juga diambil juga dari namanya Allah Ar-Rahman. Ar-Rahman ini lebih umum, lebih luas daripada Ar-Rahim maknanya. Soalnya ziyadatul makna. Adanya tambahan di binanya kan ono iki alif nun menjadi isim termasuk isim rumus syarat sing masih kok ono tambahan alif nun Usman terus apa Kitman itu ziyadatul bina ziyadatul makna lebih maknanya. Siapa yang menyambung tali silaturahim maka saya juga akan menyambung hubungan saya, artinya rahmatku tetap tak kekno. Nek DE ku kalau seseorang itu mau menyambung silaturahim, maka seseorang tersebut tetap akan saya berikan rahmat. Tetap oleh rahmati Allah. Tapi nek gak gelem nyambung silaturahim, ya rahmati Allah akan dijauhkan, diputuskan dari dia. Iku sifat rahmati fid dunya atau fil akhirah. Bali ada mongko krono iki kila arai mongko krono arai ikilah amrullah perintah Allah biwasilir rahim mau yang bagi sayukjo lil insani kedue manungso apa mura'atu hukukihim ngraksa pira-pira hake korban wal qiyamulan jumenengi biha kelawan hukukihim fala yudi mongko ora kena nglarani ahadan ing wong siji minhum
kang saking akorib, minhum sakang saking akorib, bifi'lin kelawan penggawe siji wala qaulin lan ora pengucap siji. Enek ora ini. Wa an yatawadhu alam yento tawadhu sapa insan mau berarti yudi mau nae fa'il insan. Wa yatawadhu alam yento tawadhu sapa insan lahu maring masyaallah qoroba wa ayatahammala lan yento nyabaraken sapa insan adahum ing larani sapa qoroba wala tatawalulan ojo apa ya pesannya wala tatawalulan ojo campur tangan sapa sira kabeh alaihi ing atase ini bener lafaz ini. Wala tatawalu alaihi. Wala tatawalu lan ojo campur tangan sapa alaihi insan. Wa yas'alalan yento takon sapa insan aman saking wong yabiku kang lunga sapa man minhum kang saking qoroba. Jangan menyakiti salah satu di antara mereka dengan sikap atau ucapan, dan seharusnya kita juga menghargai menghormati mereka dengan sikap tawadhu. Juga awak dhewe ojo sampai gampang muring-muringan kan. Terus apa ya, menahan diri dari membalas misalnya kerabat kita itu menyakiti kita, ojo sampai awak dhewe ya membalas menyakiti. Apa meneh awak dhewe nyakiti. Jadi awak dhewe kudu menahan diri, menahan emosi, ojo sampai gampang muring-muring nang dulur. Gara-gara dilarani dulur. Terus ojo meluk-meluk campur tangan urusan sing sekiranya ku mau kita tidak punya hak ikut campur. Terus takok kira-kira sapa dulur sing gak ono sing lunga, sebagai rasa toleransi peduli kita terhadap kerabat. Baik lunga iku apa maksudnya kate nabi kita takoni tong gawe perhatian to. Wa ayyusa ada lan yento mbantu sapa insan hum ing qoroba fil husuli ing dalem ngasilake alama arifin ing atase pira-pira kebutuhane qoroba. Ida qadaro nalikane kuwasa sapa insan ing ma'arif. Ida qadaro nalikane kuwasa sapa insan. Wa ayyamna alam yen to nyegah sapa insan anhum saking qoroba, nyegah al-dororo ing kemelaratan. Bahaya. Mata amkana selagine kongang sapa insan. Wa ing kanu lan lamun ana sapa qoroba iku ghairu muhtajina iku ghairu muhtajina liyane wong kang butuh kabeh, maksudnya ora butuh ila syai'in maring suci mindalika saking mengkono-mengkono musa'adah fa alaihi mongko iku tetep ing atase man apa ayata yen to merhatikaken sapa man hum ing aqarab biziarati kelawan nyambangi. Kita juga harus membantu bagaimana dulur sahabat-sahabat atau kerabat kita itu kebutuhannya bisa terpenuhi.
Misalnya ya aku mau nek ada hajatan salah satu kerabat, iki prakteknya wis ana lho desa-desa kan. Wong desa wis rukun. Masih duduk dulure di KI bantuan tapi buwo. Tapi ora apa-apa. Pokoknya gak nunggu jalur lu akeh. Terus yo sebagai apa sahabat, kerabat, keluarga kita juga harus mencegah jangan sampai terjadi mara bahaya tindakan-tindakan yang kriminal yang akan menimpa kerabat kita. Misalnya enek wong pacakane koyo perampok lah katakan tak kok jenenge dulur awak dhewe. Wis nek iso ya aja dituduhno. Bagaimana kita itu juga ikut melindungi, mencegah bahaya mara bahaya dari keluarga kerabat kita semampu kita. Terus nek kalau kerabat kita itu tidak membutuhkan terhadap sesuatu, tidak membutuhkan bantuan kita, misalnya kate awak dewi bantu terus wes gak cak wes mari kok, oh ya wes, terus awak dewi piye, kita juga tetap harus memperhatikannya, toleransi apa jenenge bahasane itu, ya Allah, karena cek gaya takon barang nyambang-nyambangi Mas yo kumang gak butuh bantuan awak dhewe. Piye kabare? Anake piro? Saiki nandur apa? Panene piye? Tak obat ta apa? Biasane ngono. Nah aku kalau saya biasanya kalau kumpul keluarga itu bahasanya ono bahasanya. Tapi saya sendiri diam. Tapi saya hanya menganalisa kira-kira apa yang sing diomongno. Terus bagaimana mereka itu menciptakan sebuah diskusi. Aku paham misalnya, tapi aku menang tau, gak melo-melo. Karena saya terkenal paling pendiam di dalam keluarga, baik keluarga dari mbah, dari ibu atau mbah dari bapak. Gak akan ngomong, soalnya mikir. Hubungul jiron, Allah alam suap. Jadi ayo oleh. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Walau korokta. Bismillahirrahmanirrahim. Walau korokta lamun maca sapa sira al-ilma ilmu. Mi atasanatin ing 100 tahun. Wa jama'atalan ngumpulake sapa sira alfa kitabin ing 1000 kitab la takunu mengko ora ana apa mi atasana atau alfa kitab iku musta'idan dan apa iku musta'idan perkara kang perkara kang siap li rahmatillahi maring rahmati Allah Ta'ala illa bil amali kejaba kelawan amal illa bil amal kejaba kelawan amal. Artinya ketika walaupun kamu membaca atau mengaji belajar 100 tahun atau mengumpulkan 1000 kitab itu tidak akan bisa bermakna apa-apa terhadap rahmatnya Allah. Ora iso ngolehno rahmatnya Allah kecuali nek gak sampeyan lakoni. Walai salan yen ora ono lil insani kedue menungso apa illama angin barang saakang usaha sapa insan ing ma. Kita tidak bisa mendapatkan apa-apa kecuali dari apa yang kita usahakan. Paman kana mongko utawi sapane wong kana ana sapa man iku yarju ngarepaken sapa man. Iku arabihi ing ketemu pangeran iman fal ya'mal. Mongko becik ngamal sapa man amalan kelawan amal salihan kang bagus. Jazaan krana dadi piwales bima sebab barang
Lima sebab barang kanu kang ono sapa wong iki ayat lain ya. Kanu kang ono sapa wong akeh yaksibuna iku padha nglakoni sapa alladzina utawa wong akeh ing ma. Innal ladzina sak temene wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina wa amilu lan padha nglakoni sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal kang bagus kanat mongko ono iku lahum kedue alladzina amanu wa amilu sholihat apa jannatul firdausi swarga firdaus nuzulan hale dadi panggonan khalidina hale langgeng kabeh fiha ing dalem jannat laya buguna kang ora nuprih hanya saking jannah alladzina anda saking jannah haywalan apane ngolah ngali wong orang yang beriman dan beramal soleh iku akan menempati syaratnya dua, iman terus ngelakoni amal soleh. Artinya iman kan iki kok ada ketentuan di bawahnya. Iman itu kan apa? Qaulun bil lisan, tasdiqun bil jinan, amalun bil arkan. Nah, amal soleh itu adalah wujud dari iman secara lahiriah. Makanya amanu ambil amal sholihat itu mesti didadekno siji. Soalnya wong nek iman itu wujudnya samroe adalah amal sholihat. Amanu amal sholihat. Iman tapi gak amal soleh, tidak beramal soleh, yo muspro. Ya Allah. Fakholafa mongko ganti mimba'di ming dalem sakwise umat utawa wong kaum mimba'di ming dalem sakwise kaum apa khalfun kang ganteni adhu kang padha niat-niataken sapa khalf as-sholata ing salat wa tabaulan padha manut sapa khalf asyahwati ing pira-pira kesenengane nafsu asyahwati ing pira-pira kesenengane nafsu pasaufa yalqau namun kau bakal ketemu sapa khalf ghayyan ing apa ya artinya ada ilaman angin wong taba kang tobat sapa man wa amanalan iman sapa man wa amilalan nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh faulaika mongko utawi mengkono man taba amana amila sholih iku yadkhuluna bakal manjing sapa kabeh aljannata ing swarga wala yuzlamuna ora den nganiaya sapa kabeh syai'an ing suci-suci. Wama lan ing apa takulu ngucap sapa sira fi hadzal hadits ing dalem ikilah hadis bunyal islamu bunya den akan utawa den bangun apa al-islamu agama Islam. Artinya Islam itu dipondasi didasari ala khamsin yang ngatasi 5 perkara. Ala khamsin ngatasi 5 perkara rupane khams al-syahadati an. Rupane khams syahadati an la ilaha illallah. Syahadah kalimat syahadah an itu aslinya kan anan. Syahadati an nyekseni ing sak temene kelakuan aslinya kan anan
Wa in tukhaffaf anna fasmuha istakan wal khabar ij'al jumlatan min ba'di an. Artinya awalnya dia menjadi anna terus ditakhfif, tapi dengan syarat khobar setelah an, jumlah kalimat yang jatuh setelah an ini menjadi khobarnya anna karena awalnya diteko isim anna ini. Makanya an saat temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang den sembah iku maujud. La ilaha ora ana pangeran kang den sembah iku maujud illallah Gusti Allah. Wa anna Muhammadan lan saat temene kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah. Iku Rasulullah dadi utusane Allah wa iqamis sholati lan jumenengaken salat wa ita'iz zakati lan ngetokaken zakat utawa nekani zakat. Wa shaumi Ramadan lan poso Ramadan wa hajjil baiti lan haji al baiti ing awal hajjil baiti lan haji ing Mekah utawa Ka'bah manisata'a man sapa wong istata'a kang kuwasa sapa man ilahi maring bait apane sabilan dalane. Kalau diangen-angen iki maksudnya Imam Ghazali coba toh dipikir kanjeng hadisnya kanjeng Nabi iki amaliyah tok cuma ilmu tok atau amaliyah. Islam dibangun itu atas 5 hal. Syahadati an la ilaha illallah, yaitu syahadah menyaksikan bersaksi bahwa tidak ada la ma'buda illallah. Soalnya kemarin diarah di makna ini orang pangeran kang den sembah iku maujud insyaallah. La ma'buda illallah. Tidak ada zat yang disembah iku maujud kecuali Allah. Makanya dhisik ketika saya mengaji hikam jarang ini diulangi ambek Abah Yai, nek sing Abah Yai almarhum Mojokerto itu Abah Yai Masud Ismail itu pikir yang harus berkhayal melukiskan lafaz la ilallah seperti pancing mumet teko puser ditarik mundur dienggokno banting sampai ngisore susu tangan muser dibanting nang pojokan kencenge hati. Yo artinya kita menghancurkan nafsu sing ngene lho atine iki. Mulane wong tarekat kan dikira ngene. Iku ngejur sing kene. Kaitane la ilaha illallah terus suwe-suwe illallah. Suwe-suwe Allah. Suwe-suwe tok. Wes do mersak kan. Artinya wis Allah terus. Nah, itu di samping itu juga di dalam hatinya kan enek sing kalau misalnya kalau kedirian atau aku gak paham. Cuma dulu ketika ngaji saya juga pernah dijelaskan sedikit masalah toreko, walaupun saya tidak ikut toreko ya. Di kongkon wiritan Allah di jero hati. Utawa ketika nek Mbak Jamal itu la ilaha illallah itu ambek ketika misalnya maca la ilaha illallah la ma'budu illallah itu sing jero hati ya. Sing zahire la ilaha illallah. Utawa engko nek wis iso nambah spirit ibadah sampean, ibadah salat utawa apa, lama Buddha illallah iku iso nambah spirit diunggahno maneh la maksuda illallah. La ma'budu illallah, la ilaha illallah. Artinya la ma'budu illallah agar ada kesinambungan antara zikir zahir sampai batin hati barang. Melok zikir. Cek bayangno sing aneh-aneh. Ya Allah. Nah, semua ini kan syahadat. Syahadat itu kan lisan, tapi jenenge tauhid iman langsung nang isor saya. Wal iman utawi iman iku qaulun pengucap bilisani kelawan lisan, wa tasdiqun lan beneraken bilisanani kelawan ati, wa amalun bil janani ya. Bil janani kelawan ati wa amalun lan penggawe utawa amal bil arkani kelawan badan.
iman adalah ucapan dengan lisan, kemudian dibenarkan dengan hati, kemudian menjadi amal lahiriah. Artinya orang cukup tekuk loro tak mau, tidak cukup dari asyhadu alla ilaha illallah terus diyakini mantap bahwa pangeranku iku gak pangeran sing disembah iku namung Allah, zat sing disembah iku mung Allah, kanjeng Nabi iku menjadi rasulnya Allah. Tidak hanya itu, terus gak sholat, terus gak zakat. Nah, akhirnya amal dilarang. Harus sebagai wujud memang kamu benar apa meyakini, membenarkan bahwa Allah itu maha tidak Tuhan selain Allah, dan kanjeng Nabi Rasulullah. Harus ada tindakan yang nyata sebagai wujud keimanan kamu dalam bentuk amaliyah. Makanya ilmu tok itu gak cukup, kudu enek amali. Maksudnya ngono. Terus iqamis shalah itu amal cuma ucapan atau ada tindakan. Melakukan sholat itu termasuk ibadah yang bongsone cuma lambe tok utawa ana gerakane bareng. Gerakan, ada gerakannya rukuk, sujud. Terus ita zakah, mengeluarkan zakat itu juga termasuk amalia. Shaumi Ramadan, puasa Ramadan juga termasuk amalia. Haji juga, malah nemen haji. Artinya Imam Ghazali itu ingin membuktikan bahwa semua amal itu atau hampir semua yang ada di agama Islam itu adanya amalia, adanya tindakan secara nyata. Orang cuma jadi sebuah keilmuan saja. Wa dalilul a'mali lan dalile pira-pira amal. Aksaru wa dalilul amal utawi dalile pira-pira amal iku aksaru lu akeh min ayyuhsa ketimbang yen to den milang den hitung apa dalilul amal. Wa in kana lan lamun ono wa in kana lan senajan ono sapa abdu kawula iku ya belugu tumeka sapa abdu al jannata ing swarga bi fadlillah kelawan anugerah Allah taala wa karamilan lumani Allah taala. Lakin ba'daan yasta'idda, tetapi ini ing dalam sakwise yen to nyawisaken sapa abdu bitaati kelawan ngelakoni taat ing Allah wa ibadati lan ngelakoni ibadah ing Allah. Kalau ingin bukti bahwa bukti tentang harus beramal itu sangat banyak, wis gak iso gak kena dihitung. Adaru in ayyusa, misalnya ada seorang hamba, seandainya walaupun meskipun ada seorang hamba nanti yang akan masuk surga itu sebab fadlnya Allah, sebab lumane Allah, tapi iku wae cuman sakbare nglakoni taat utawa ibadah nang Allah. Mesti misalnya wis saelek-eleke ada sebuah hikayah ya sing cerita ketika sudah di yaumul mizan atau hisab itu enek wong ditimbang antara amal baik dan buruknya, itu ternyata amal buruknya jomplang, sing amal baiknya kalah ke. Jadi timbangan amal buruknya lebih banyak daripada amal baiknya. Dia cuma punya satu tok. Jadi amale kuwi luwih akeh luwih malah. Amal siji kuman apa ya? Kalah dengan amalnya yang banyak. Akhirnya dia karena sudah ditimbang kan, wis dinyatakan Anda sudah terdaftar sebagai penghuni neraka. Mohon antri untuk mengambil antrian. Coba iki. Kaplingan dan rokok.
Terus enek wong maneh iku datang terus ditimbang, ternyata amalnya itu hampir imbang. Ternyata amal buruk dengan amal baiknya hampir imbang, tapi amal baiknya kurang siji tok. Akhirnya wong ku mau dikai kesempatan. Wis Pak, sampean golek amal siji maneh. Apik. Pokoke sekiranya iso luwih abot saiki ta utawa imbang. Lu sampean iso selamat gitu. Akhirnya dia mencari amal baik. Goleki sak antrian umang, nemu wong siji depis lho pojokan. Wis ngenteni pasrah dengan kepastian dari Allah wis ngancene wis gak apa-apa sancene aku wong elek wis mlebu neraka. Terus wong kumang yang duduk sendirian sambil merenungi nasib mang nguasi enek wong kok bingung warawiri lapo wis dilakoni. Sama niku lapo Pak? Ada sampean itu ada keperluan apa kok? Dari tadi saya lihat cuma warawiri depan saya Pak. Iya Mas, ini saya lagi cari amal kebaikan. Amal saya kurang satu Mas. Walah, kalau gitu amal kebaikan saya kasihkan Bapak aja Mas. Saya sudah tidak punya amal baik lagi. Itu amal baik saya terakhir. Jadi amal saya wis buruk semuanya Pak. Wis itu daripada saya cari repot-repot cari amal baik yang banyak wis kesulitan wis mending amal baik saya kasihkan Bapak wis jenengan pek mawon Pak amalku. Wis karwane sing mlebu swarga, neraka. Akhirnya yang amalnya itu imbang terus oleh bantuan amal balik mana nanggone tukang timbange malaikatmu. Lho wis oleh Pak. Sampun. Oleh ngomong sapa? Ngene tiyang nika. Lho iku mah gak ngomong sing ditimbang ora enek amal apik blas cuma sitok lho. Dikira kula mau diparingi ya. Walah ya wis. Terus akhirnya sebab mau malaikat cerita matur ngene Gusti Allah niki enten kawula lucu. Enten kawula ngeten amal cuma setunggal. Tapi malah diparingaken tiyang. Ya wis nek ngono kekno ae wis lebokno swarga pisan. Aku ora tega. Nah, dia bisa mendapatkan rahmati Allah mlebu swarga gara-gara kan juga melakukan amal solehah tadi, memberikan amal walaupun satu tok. Artinya dia juga melakukan taat. Taat berupa rahmah atau syafaqah delok dulure sing bingung, kebingungan golek amal, akhirnya dia timbul rasa kasihan, welas, terus sayang dikekno wis menisan. Akhirnya kan dia juga bisa masuk surga. Li'anna rahmatallahi karena sak temene rahmati Allah iku qaribun. Parek minal muhsinina saking pira-pira wong kang nglakoni bagus. Orang yang berbuat baik itu pasti selalu bisa mendapatkan rahmatnya Allah. Walau kila lamun den ucapaken aidon halim malih. Apa ya belugu tumeka sapa abd yang lugu teko sapa abdu bimujarratil imani kelawan melulune iman ulang ngucap sapa kita mongko ucap sapa kita na'am yo lakin mata ya belugu tetapi ini ing dalam kapan ya belugu tumeka sapa abd wakam lan iku pira min aqobatin utawi siksa utawa rintangan minakobatin sangi siksa utawa rintangan kaudin kang angel yakta ukang nempuh sapa ha ing aqobah yakta ukang nempuh sapa ha ing aqobah ila ayyasila tumeka maring yen to tumeka sapa abet maring swarga. Bila ayasila tumeka maring yen to tumeka sapa abad maring swarga. Maksudnya enek misalnya ada yang bertanya, kalau seseorang itu tidak hanya membawa iman saja,
Apakah juga bisa masuk surga? Iya, iso aja. Iso masuk surga. Lagi mata ya belum. Tapi yang menjadi pertanyaan kapan mlebu swarga nih? Dia tidak menjalankan imannya, tidak merealisasikan keimanannya dalam bentuk amal. Terus dia kapan iso melewati siksa-siksa? Pirang tahun. Terus kapan mlebu swarga nih? Fa awalu tilkal aqobat mongko utawi kawitane mengkono-mengkono siksa. Rintangan iku aqobatul iman, siksane iman. Wa anna ulan sak temene abad hal ya selamu ana to bisa selamat sapa abad. Hal ya selamu ana to bisa selamat sapa abad min salbil imani saking kededele iman. Min salbil imani saking kededele iman amla utawa ora. Memang benar ada dawuh mangkola la ilaha illallah dakal jannah atau sapa wae sing duwe iman mesti mlebu swarga. Pertanyaane, apa DE iku bisa menjamin hal yaslamu min salbil iman? Karena awal dari siksaan seseorang itu adalah siksaan iman. Artinya apakah seseorang itu bisa menjamin bahwa dia mati dalam keadaan iman? Apa iso jamin awak dhewe sampai mati ku tetap iman? Itu maksudnya ngono. Ya bener iso mlebu swarga, tapi pertanyaannya sapa sing jamin iman kita itu tetap sampai kita nazak. Wong ya contohnya banyak para orang-orang soleh yang takdirnya sing enokan hadisnya ketika seseorang itu ditakdir sebagai orang yang syaqi atau faminum syaqiin am sa'idun iku ngamal soleh terus ternyata takdirnya adalah dia menjadi orang yang syaqi celaka. Sebelum meninggal dia akan melakukan amal yang membuat dia kena benduni Allah terus mlebu neraka atau kena suul khotimah. Nauzubillah min dzalik. Pertanyaan ini ngono mau, nek gak nglakoni amal soleh, meraktekno duwe iman tok, ya tetap bisa mlebu swarga, tapi jaminane sapa sing iso jamin awak dhewe iku imane tetep sampai mati. Malane kita dianjurkan untuk doa Allahumma tsabbit imanana. Utawa Allahumma rzuqni taubatan nasuha qabla al-maut. Mugi-mugi diparingi Allahumma rzuqni taubatan nasuha qabla al-maut. Mugi diparingi tobat sadurunge tekani pati. Artinya kita mendapatkan hidayah, iman kita terjaga sampai sadurunge atau pas ketika nazak. Wa idza wasala lan dalam nalikan itu moko hal yakunu. Tumeka sapa abad hal yakunu ana sapa abad iku khaiban wong kang rugi muflisan tur wong kang bangkrut. Waqala Al-Hasan lan ngendika sapa Al-Hasanu Imam Hasan Al-Basri kang bangsa Basra yaqulu ngendikaaken ing dawuhe Allah yaqulu dawuh sapa Allah taala li ibadi maring kawulane Allah li ibadi maring bira-bira kawulane Allah yaumul kiamati ing dalam dina kiamat udkhulu rupane dawuh udkhulu manjing sira kabeh ya ibadi bira-bira kawula ingsun al jannata manjing ing surga dirahmati oleh manjing dirahmati sebab rahmat ingsun dirahmati sebab rahmat ingsun waktasimu lan bagi sira kabeh ha ing jannah fi amalikum kelawan pira-pira amal sira kabeh tetep ae maksud surga itu sebab rahmati Allah tapi dengan perantara amal-amal kita. Kok enak men. Awak dhewe iku umate sapa? Kanjeng Nabi salate koyo ngono, istighfar koyo ngono, zakat kabeh dilakoni. Kok kita tidak mewujudkan keimanan kita dalam bentuk amal? Allah. Ayol walad malam tajid al ajra wal alam sob. Al-Fatihah.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وهذه التي ترجو شفاعته من كل هام من أهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.